Mbah Semar. Kaya ana wong krembyah tangane pirang-pirang sapa kae? Lah ya kuwi. Kae ketuane dewa-dewa ki ya kuwi. Jenenge Bathara Guru. Kowe nyedak ora ana, takono bapakmu sapa? Yen ora ngerti, tabokno manut. Dewa tangane papat. Kowe Bathara Guru lho. Ngerti kelangan jeneng ngerti wae wong cah pinter kok. Kita iku sapa? Dewa kok goblok. Wis sanggeni aku. Wis sanggeni yo. Kita prapta ana Suralaya duwe karep apa? Wani-wani jempani para dewa. Guru. Aku takon main Sulono. Bapakku sapa? Lho, ulun ora ngerti. Wah, dewa goblok taboki wae. Waduh. Ora. Nek kowe opo iki? Aduh, aduh. Dewa apa? Kowe nek dewa iki dewa. Yo. Ilahing waduh jagate nganti mumpung iki bocah apa to iki karo dewa kok sak penake wae sirahe dewa ngujag-jagan Cundha Manik dadalno stop Manik anggep apa apa rumangsane bocah iki ra nggo keamanan lho ya mentos ya kementos apa rumangsamu bocah iki ora ana sing ngedeki ngono apa piye anggap apa? Semar. Aku lagi jagongan. Apa dikira aku ki? Iki edan apa piye Mar kowe? Kok edan piye to? Iso mbuktekke dhewe to. Iki lho Semar. Iki jempare ngarep temomo ning kowe ning bareng ana aku. Aku muni hop mandek lho. Wah, elok kandhane yo. Wong kok nyepelek aku ki tuwa wujude. Cundha Manik, kowe gaman duwe Bathara Guru. Nadyan kowe gaman duwe rasa pangrasa. Sawangen lho, sawang iki lho. Bocah iki luput apa ora? Luput apa ora? Yen luput, ngono tumomo kene ning dadane. Ning yen ora luput kok kowe tumomo, bosok nyenyepmu. Perintah Semar, kembali. Malah elok tenan, elok. Wong tuwek kok dijogekke. Wetengku senep. Elok, Mbah. Elok tenan. Elok. Aku ki nek wis nyekel kuncungku ngene hebat. Oh iya. Wah, jan elok tenan iki. Ayo, ora usah dadak kowe arep. Ayo, ditut wae. Tak tutupi. Oh, layak. Mula kok bocah kok ampuhe ora elok iki jebul bata iki papi to. Oh alah papi semaya ya iso rumangsaku.
Mula dewa pirang-pirang ngomong nggo keset. Jubah wis dilondri barang nggo didiak-diak. Ya, selamat berjuang, Papi. Kula Dewa Sarani wonten timbalan dawuh Rama Pukulun kayangan Suralaya geger ana pangamuk ing ngaran Bambang Wisanggeni para Jawata ing padha nrenggulangi ora bisa ngrampungi perkara ulun pasrah marang jeneng kita Dewa Sarani tentremna Suralaya nggih dateng sedaya saking dawuh Rama Pukulun. Negara kang bala tumingal Acambo samya medali lir kabeh wileting gondo Payawangkung manguncang niti Om Benjang sangat jimicil Latinya ngedali uwus Kota Surawilaga kaya buta singa wrakil Yai Prabu Dewa Sarani ana apa nimbali marang kadang waku Kala Durgangsa Kakang Kala Durgangsa heneng apa mundi dawuh Rama Pukulun Bathara Guru lamun ta wektu dina iki Suralaya geger awit saka pangamuing bocah kang aran Bambang Wisanggeni dheweke goleki wong tuane lanang para Jawata ing ora nyumur kuwi kabeh padha cempalani banjur karepmu kepiye bocah iki mau mara diage cekelen dibondo tangane srimpung sikile yen perlu ditugel gulune oh iya yen pancen mengko tak kirapke wadyabala saka ing Tunggul Malaya karepe nyekel bocah kang aran Wisanggeni iki. Patih Mandana Sraya wonten pangindika dawuh. Ketapno wadyabala saka ing Tunggul Malaya. Kuwi gati nyekel pawongan kang aran Bambang Wisanggeni iki Warmata Pasilan. Enjing bidha gumuru saking jroning negeri. Kung ingkang Balakuswa Prabusananira Lera Surya Wedalira saka ing Calani diarsa medangi jagat duk mungup-mungup maning sabocah ing wukir merbabak bang sumirat ana sarating surya nempek megalan gunung-gunung sampak sang jopor prajurit ketinggal lumaris bidaling para wadyabala
เ
Mbah Semar. Piye? Wadya gemrubuk. Ketoke sing duwe kayangan golek sambatan. Nyambat sapa? Kaya wadya buta goleki kowe. Kaya wadya bala saka Tunggul Malaya. Ratu Tunggul Malaya kuwi jenenge Dewa Sarani. Kuwi anake Bathara Guru. Aku ora ngerti. Iya. Ngerti. Ning kuwi dudu mungsuhmu. Mungsuhmu ki dewa. Lah nek mung wadya balane Dewa Sarani, anak Bathara Guru arep takju karo anake Bathara Guru. Lho. Apa cek duwe anak meneh Bathara Guru isih. Wujude kethek. Ulune putih. Apa iya? Mara sawangen iki. Tansah marep pamoring sukma. Sinupma ya winah ya ing asepi. Sinimpeng telenging kalbu. Oh, nyepeng kuncung Kelurahan Semar Badranaya. Mata Aji Pameling. Amung sak gebyaring kilat neng nggih begawan Anoman wis prapta ana sangareping Kelurahan Semar. Eneng apa? Pengen nyekel mbun-mbunan. Aku nyekel kuncung. Aku Mata Aji Pameling. Aku yang wis nyekel kuncung iki. Apa sing tak karepe dadi? Mula aja nyempeleke karo kuncung iki. Wah, dalah elok Mbak Semar. Kuncunge elok. Wong tuwek kok sirahe dipok-pok iki bayi wae. Aku semara kuncungmu ki lho. Iki ora kena. Kowe bocah iki aja nganti gerayang sak nduring tenggok. Ngerti? Mergo aku gumun. Aku tularana, Mbah. Aku tak nyekel kene, Mbah. Ben bisa kelakon. Iya, ning nganggo prihatin. Ora kok terus langsung jadi iki ora. Kabeh iki nganggo laku. Oh iya. Aku ajarana. Iki ana kethek rupane putih, Mbah. Lah ya iki anak Bathara Guru. Wah, dalah dewa dan anak kethek. Bathara Guru ki apa celuthak to, Mbah? Aja seru-seru. Ndak pekewuh. Menika sinten? Wah, dalah iso omong. Larang regane ya, Mbah iki. Wis meneng asik. Nek ora dikandani malah kisur bocah iki. Diem. Wonten menapa Bu Kulun? Anoman nggih wonten dawuh. Aku Mata Aji Pameling. Ngantos dumugi wonten Kendali Sada. Iya. Dina iki aku njaluk tulung ayamana bocah iki. Menika sinten to? Bab sejarah mengko. Kowe mengko bakal ngerti dhewe. Ning yen nganti kowe ora ngayomi bocah iki bakal kowe kelangan gedhen. Merga iki isih waris karo para Pandhawa. Wih. Halo, wadya bala Tunggul Malaya. Wadya balane Dewa Sarani arep goleki bocah iki. Belanono nyun pamit. Kae nadyan wanara ning duweni kasekten linuwih. Yen wis gelem ngetok buta aja mung siji 10 kelakon mati saka tangane kethek kae. Pengen ndelok aku, Mbah. Iya. Kowe ndelok kena. Mengko saka kadowan wae. Yen kowe ndelok saka cedhakan ora murung malah. Lah. Oh, minggat ora omong-omong.
ora usah cedak-cedak. Sawangen kasektene Raden Anoman wis anggeni. Engkang naga ngebate pati gengira rekalani ranguni naga makikian katon galakku melap wis anyuan nampek gisik manao cikro marang risang bayu siwi Dian jarine pawongan cilik jenenge Wisanggeni lha iku malah ning kethek rupane putih kowe Wisanggeni wis ngawur aku Anoman Bali wis apa wadya bala tunggul malaya kekesete Gustiku Prabu Dewa Sarani tumenggung Prawira Sandi ayo ndi sing jeneng Wisanggeni ora sah golek sing ora ana Anoman ngang bakal ngladeni apa sing dadi kekarepanmu wani ngrasani Wisanggeni mungsuhe Anoman lho apane ora sanak ora kadang mati melu kelangan wah edian kowe munyuk ki kewan-kewan derajate no sak ngisore menungso yen nganti aku kalah karo kowe halu wong aku meguru selawe taun majore remet kelakon dadi kelari ngepek-pek mbok dadi parek Sanjut kumregut ngembat awatang rabasa mungsuh ho nyampluk uang has yo sedian wah hop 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 sedian hop yo has hop mati yo calo amu iki pasti aku hit ya hit candawe hit hit yo cegal iki jalo aku
elok munyoi. Yo. Oh. Jadi. Iya. Oh. Cekal nih. Wah. Wah, jangan. Hei, hei. Hei, jangan. Wah, tuh. Wah, jangan cekal kok buri. Ya. Wah, parah. Hei, hei. Iya, iya. Hei, hei, hei. Wih, hei, hop, hei, hei, tuh. Wah. Oh, iya, weh. Wah, cekelak. Wah, kok mutiar, weh. Ngece. Iya. Hit, hei, iya, iya. Hop, iya. Ayo. Wah. Wah, ngele. Hei, iya, iya. Hop, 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 hei. Hit. Iya, hop, hei. Oh, as. Oh, hei. Hop, hei. Iya, iya, hei. Biar, weh, ayo. Pecah dasmu orang. Ora tanggap sampluk raimu, ayo. Iya, iya. Hop, hop, hei. Weh, biar. Ya, weh. Hi, weh, ya. Hei, hei, hei. Has. Ya, hop. Hi. Jangan ke mana kejukannya. Ayo. Ah. Ya. Hop. Hi. Ya, jangan ke. Biar, ayo. Isih wae. Oh. Hi. Ya, hop. Ya, jangan. Ayo. Ya. Borot ketemu. Oh, hop. Ya, hi. Oh. Wah, iya. Oh, hei. Wah. Hey! Hop! Hop! Baiklah! Hit! Ya! Oh, yo! Ya, oke! Ya, Edian! What? Ayo! As! Hey! Hop! Hey! Hop! Ho! Hey! Hey! Ya! Hey! Wait, yan! Yo! Hop! Wow! Canda kowe, ayo! Hey! Coh! Awas! Yo! Hey! Oh! Hey! Yo, you what? Fire!
Ya. Hei. Bagian. Oh. Tapi weh. Hei. Ya. Hop. Hei. Ja, ja, hei, wegdian, hei, hop, hei, ja, hei, ja, hei, wegdian, hop, wegdian, ah, hei, konser rumah jaring palu kontar semanggang terus luntar Anoman bali takon Kusuma Dewa Di wis sanggeni sanggene sing ora ana iki Anoman Ayana Wedyan ngemping loro Ginjapati mu iki pati kowe yo Biar hop wo hai pati pati Panca
Oh. Hop. Iya. Wait. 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 Duduh karepe dhewe. Pancen ora kena dieman. Anoman. Mara maju sira wani mbelani wis anggeni. Bathara Guru musuh. Pukulun menika Rama pukulun Bathara Guru sing magut Bathara Guru sing maju Semar mungsuhe mundur. Ayo tuwek do tuwek. Kowe arep ngopo? Kowe arep ayo. Kowe arep musuh arep sapa? Apa rumasamu? Ngelek. Kliwat. Kakang. Aku wis kapok. Kapok apa? Kowe kapok-kapok lombok. Ya ora. Pedes nek tok baleni neh. Ora Kakang. Aku njaluk ngapura. Kowe iki dewa kelangan kawaskitan. Yen nganti kowe wani gendak sing ora wis anggeni Semar mungsuhe. Oh. Aboi, kosek. Kudu arep naboki wae. Kuwi dewa yang tangan pawat. Maju arene. Meneng bagi aku. Meneng tak jlentrehke sik. Guru. Ana apa Kakang Semar? Kowe dadi dewa ki mbok aja semekean. Aja njur panguwasa kinarya gada. Karo wong desa sing uripe rekoso, mangan durung krasa nyambut gawe kudu rasa isih dipesisa kuwi nambahi dosa ngerti ya? Kowe wanuh-wani misahke wong omah-omah. Kowe wanuh-wani misahke wong jejodohan. Aja dikira aku ora ngerti. Batari Dresanala tok pisahke karo ndaraku Janaka. Batari Durga nangisi kowe kepengin ngrabekke Dewa Serani entuk Dresanala. Dresanala ditari ora gelem ngaladeni Dewa Serani terus dipala gantang. Nganti bengok seru. Bareng nguwatke lairipun nang jabang bayi. Bayi disiksa karo dewa-dewa sing minger kiblate. Satemah bayi disiksa ora mati malah saya dewasa. Gandeng abot mundi sing dadi dawuhmu Bathara Indra wani nyempluke bayi mau ning kawah Candradimuka ndilalah konangan karo iki Hansipe iki. Kawah tak cedhaki tak sidikara nyuwun ing ngersaning sing nyipta urip muga-muga bayi mau ora lebur ning bisa subur ndilalah mandi lan tinampa panyuwunku. Bayi ora lebur kepara dadi subur dadi bocah dewasa polatan ladak. Tak jenenge Bambang Wisanggeni ya iki bocahe. Mula yen nganti ora mertobat kayangan Suralaya tak gawe sungsang bawana balik. Waduh.
Iya Kakang Semar. Ulun ndodho ngreh kelumputan ulun. Mula aja semekean kowe. Apa dikira nek wis dewa kuwi wis menangan dhewe ngono iya? Suralaya kene aku gelem gadekke tak gadekke kelakon. Ayo. Aja dupeh kowe lagi dipercaya dadi dewa terus sak penakmu dhewe misahe wong omah-omah. Aku gelem nampa olehmu mertobat ning ana syarate. Iya, syarate apa? Dresanala tekakno kene. Oh iya, bakal ulun puter giling Kakang Semar. Sowan Eyang Pukulun. Mbah Semar, kuwi sapa? Ayu ya, Mbah. Hus. Bocah kok. Wah, wong wedok kok ayune kaya ngono ya, Mbah. Nanti dulu. Waton ngelem wae. Ayo gen ayu. Kuwi sapa, Mbah? Lah. Yen kowe nyanyah-nyunyah karo iki walat kowe. Ayu-ayu, lha yo cetha wong widodari kok. Ning kowe ora kena sak penake dhewe. Iki ibumu. Lho, Ibu. Baktiku katur, Ibu. Oh. Menika sinten Eyang Pukulun? Dresanala. Iki bayi sing mbok kandhut. Nalika kowe dipala Bathari Durga, kowe bengok. Ora krasa bayi lahir saka nggawa garba. Metu pirang-pirang lelakon nganti dadi dewasa. Tak jenenge Bambang Wisanggeni. Iki anakmu. Anakku Wisanggeni. Anakku Wisanggeni wis wuwuh dewasa. Anakku ngger bagusmu. Ora beda karo Sudarmamu. Sembahku katur, Bu. Ya wis tak tampa Wisanggeni. Bapak ana ngendi, Bu? Aku goleki Rama, Bu. Para dewa goblok kabeh, Bu. Para dewa sing ora ngerti tak takoni bapakku sapa. Karo Mbah Semar dikon naboki. Oh ah. Tinemune Kakang Semar iki. Sing dawuh kon nabok. Iya arep ngopo? Ora kok Kakang ora apa-apa. Aku sing ngakon. Yen ora rutu mandoan. Piye Bu, bapak ana ngendi? Dewa-dewa tak tabokane ya, Bu. Ora alih. Wis Wisanggeni olehmu naboki wis cukup. Wis Wisanggeni lara lungger. Iya Wisanggeni. Ayo Bathara Guru. Tak jaluk sabdamu sing mandi. Piye bisane Dresanala iki bali karo bojone? Iya mandya sabda ulun. Dresanala pinesti dadi jodhone Janaka. Jagat nekseni. Janaka kuwi sapa, Bu? Ya Wisanggeni. Pangeran Arjuna ya Pangeran Janaka kuwi Sudarmamu kakung. Oh ngono, Bu. Iya. Bapak ana ngendi? Ora dari Wisanggeni. Ayo, yang kepengin ketemu karo Sudarmamu kakung sing ukir jiwa ragamu. Ayo, tutno sakalaku jantraku aku arep ngangleng jagat. Ing batin nyuwun karo sing nyipta urip. Muga enggal tinuduhna ngendi papane wong tuamu lanang. Ngono Mbah Semar? Iya.
Iya wis anggeni nderek oyang pukulane semaya. Iya. Aku njaluk pamit ya, Bu. Iya. Muga kasembatan kang dadi setiamu wis anggeni. Iya wis anggeni muga enggal ketemu kelawan Sudarmamu wis anggeni. Iya. Aku njaluk pamit. Ayo sewang-sewangane Bathara Guru, donga dinonga Bathara Guru. Merucap Dewa Sarani. Inggih kados pundi Bu? Tresna wonten pundi? Wis Dewa Sarani aja tak goleki. Ikhlasno wae mbok menawa kuwi ya ora dadi jodohmu. Ngeten iya. Nek dadi jodohmu pisah pirang taun ora kurang jalaran mesti bakal ketemu meneh. Mbuh ketemu nang endi apa ning Campur Sari apa ning Jangkut mesti bakal ketemu. Oh nggih Ibu. Wis engko tak goleke liyane wae. Sing tak senengi ra kaya Dresana to. Nggih. Rambute cendak nggih. Panjang iki mboten napa-napa. Ning mengko liya dina wae Dewa Sarani ngalah dhisik nggih Ibu. Kados pundi mongko kula sampeyan kebacut tresna. Wis tak goleke cara liyane bakune piye bisane Dresana lara tanganmu sendika Ibu. Manguning tias tung winangun hening siji papane ning kaya bareng angkate olah menika tawarnanira gumlaring nagari Traju Tresna ya sinebat nagari Surateleng sinten to kang kepareng pinarak lenggah nenggih Prabu Boma Narakasura ya Sang Sitija nedenge lenggah ing adhep ingkang Rama Mara sepuh nenggih Prabu Karentak Nyana minangka pamungkasing pasiban ketinggal Patih Pancat Nyana kang wis keparing sawan ngabiyantara to mangkono
wijining pangandika Prabu Sutija ingkang dereng kawiyos ing lisan Titi Sondo kakak ngarang Titioni kapat mongso manggo tonggir anak Prabu Narakasura sawetawis nggonipun paman kepareng ngadhep wonten ngarsa paduka anak Prabu dereng wonten dawuh paduka anak Prabu Narakasura ingkang rumentah para kula tingali paduka anak Prabu kok kadinawung bendu menika lajeng menapa dipun penggalih sungkawa menggalih perkawis menapa nggih monggo pun bapa samapta nampi menapa ing dados singkeling paduka menapa paduka nembe paben kalian ingkang garwa kepareng paring dawuh nggih sampun ngantos kendel kemawon ih matur nuwun dene paduka paman kepareng paring sabda tama dhateng kula paman saestunipun leres menapa ingkang dados dawuh paduka paman awrat ingkang kula rasaken kadidene nyangga bumi lho wonten menapa to nggih wonten menapa kepareng watur menika garwa kula Yayi Ratu Hak Nyanawati gadah pamutah ingkang mboten kadi sakbaene penyuwunan anak kula nyuwun menapa nggih garwa kula Yayi Ratu Hak Nyanawati nyuwun dipun wayuh paman lho nyuwun dipun wayuh inggih lajeng menapa dasaripun kok gadah pamutahing kados mekaten mugi kawuningan Yayi Ratu mireng tembang rawat-rawat pawarta ingkang binandunging karna bilih